Arene ngger anak-anakku kabeh ngger. Dewan. Samar pamuring sukma Wiratmaya sinekta singabekti man walale man sajake kok gedhini kula lek mbeksa ajur man aku ajur le aku kesel man mbeksa ning ngisor kesel man awet sore enteh nganti tekan yamene wan menika badhe tindak pundi man
Kula nungsun kabar man. Man, kula nungsun kabar. Iya man. Gimana kabarnya man? Iya le, terima kasih apik kabeh. Padha slamet ora ana alangan apa-apa. Ngene lho le anak-anakku kabeh. Nggih, man. Iki mono mau wakne gondel. Karo aku wis tumeka Karang Kadempel. Lha pripun kabare? Iki ngene le awak dhewe kudu siaga ing gati. Sebab apa? Aku mau lumarap ana ing Karang Kadempel ngger. Karo ya kuwi wong tuamu Pandhita Durna. Rembugan durung rampung wis dipancal Anoman le. Aku nganti galedak ketatap amben le, gledak-gledak nak ning Astina ya ketatap busa. Lah ning kono ora ana kasure le. Pripun man? Ning kono anane amben. Aku njur gledak ketatap waton le. Waton iku napa man? Mula kowe kabeh Kartomarma, Aswatama, Durmagati. Wan, kalau saya lebih baik mundur man. Lho, kowe kok ngono le. Lebih baik kalah sebelum bertanding. Piye ni? Kalah sebelum bertanding iku piye ni? Oh nyerah sebelum kalah mawon man. Lah kok ngono pun kula mun wis krungu nak niku wan musuhe kok Anoman punah. Luwung bali mawon. Kapan anak-anak Pandhawa tau menang musuh Anoman? Timbangane benjut aluwung ora usah mbacut. Alah lole. Aiku mau durung lapo-lapo ya wis kesel dhisik. Kok ngoten, Wan? Lah piye Kang Parlan dipupa sesore. Ya ngerti ya ngono digawakno urgen le. Ben apa iku ben marem temenan. Dalange karek udah tudut. Mula kowe kabeh kudu siaga ing gati, sikep gegaman. Upamane ana gaman sing kethul padha diuntal, diungkal. Padha diwarangi ngono le. Ya upama bendone sing kethul ya kudu diungkal. Upamane apa kuwi? Upamane Mas Hartono sing kethul ya kudu diungkal. Alah ya le. Pripun anjing napa niki budal? Alah kesuwen ya le. Ayo dibudalake. Sang patih Hanata baris nyawiji gumolong dampyak ku mreget lampahe akaton grapyak semana arsa ngadani soraknyaku muro
Sadaya
Pandhawa Kadiwisaya Indriyaksa Sara Maruta Bawana Margana ora pangling meneh iki wong-wong Astina aku ora ulap ora pangling yen kowe tumeka kene ora bakal gawe tentreming swasana. Aswatama dasar kapara nyata. Yen kowe paribasan malang-malang tak putung. Yen ora gelem sumingkir ana pengarep aku sida pedhot gulumu. Lah dalah.
anak-anak Pandhawa durung nate mundur saka palagan. Semenuga aku wong-wong Astina ora tau bali saka palagan menang cangkemmu. Wigatimne kuwe aja ngalang-alangi. Anggonku bakal mboyong Ki Semar. Bakal tak mulyakake ana ing negara Ngastina. Mula kowe aja dadi pepalang. Anggonku arep ngepenake wong tuwa cangkem. Cerdasmu.
Waduh yo. Sian. Calno mengguri. Ya. Di wonge mau. Ayo le. Iki lho sing tuwek. Ayo nono aku. Ayo kowe man. Luwe apik kowe bali ae man. Ayo. Kowe apa aku sing bali? Ngene yo man. Tinimbang kowe engko baliaran wong becik kowe bali ngono. Kowe buta sangu pira engko tak ijoli ngono lho le. Kowe urung mesti menang karo patih. Ya iki kang aran Patih Sengkuni ngono lho le. Ayo dibuktekke. Endi sing menang bakal boyong karo wong Kakang Semar. Ya ayo yen ngono. Ayo adu kadigdayan le. Ayo dibuktekke ning alon-alon ae. Ayo. Waduh lele. Lalon-alon kok wong tuwa bayo huncalake ayo. Ayo.
Alus. Alus. Adu geger alus. Alus le. Alus le. Aduh ya ayo kali apa ora ayo canda padha tuane ayo padha tuane le padha tuane ayo sapa iki sang Gadut Kaca Pratat Araga manggirin wa Sengkuni manggirin wa Anoman sareh kepiye kula sampun kantuk pitungkasipun Wa Badranaya bilih piyambake badhe paring pawangsulan ing antawisipun Wa Sengkuni Paman Anoman monggo sareng-sareng nyuwun napa ingkang dados pitungkasipun Wa Badranaya kepareng badhe medhar sabda. Oh ngono, Nger Gadut Kaca. Yen ngono aku anut. Monggo sareng-sareng. Cancut gumregut oh ramani dewi rani bang sunawala genis bicarane salugane wong marti Deep
Ambegegeg ugeg mel-mel sak dulita. Yer Gatot Kaca terutami paduka panjenengan Kipatih Harya Sengkuni niki kula badhe paring pawangsulan Anoman inggih Kakang Semar kula sendika gandeng awakku iku mung siji paduka sedaya antawisipun badhe mboyong kula saking Pancawati ngersakake mboyong kula saking Ngamarta badhe mboyong kula Ngastina badhe mboyong kula lah niku nggih saenipun napa mrika antasipun Senin Selasa mangke Ngamarta Rebu Kemis Ngastina Jemuah Setu ngoten pripun minggune mangke prei ae mboten ngoten mangke tetiga antawis Pancawati Ngamarta dalah Ngastina sinten ingkang dados caraka pinitaya negari ingkang kasebat waton saged ngunduraken utawi ngatonaken maringaken wujute sekar pudak tunjung biru ini menika ingkang badhe kula suwitani menawi makaten daya-daya kula nyuwun pamit ya duga-duga sing ati-ati nggonku akeh lek kembang-kembang wae. Padha donga dinonga. Donga dinonga padha tentrem ayem bagya mulya.